Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bidzillah wa syafaati Rasulillah. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Wa bil khusus musannif hadzal kitab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mithalul awwalu utawi contoh kang pertama. Contoh yang permasalahan yang pertama, jawazu hibati thawabil qiraati. Al-mithalul awwalu utawi contoh kang pertama iku jawazu hibati thawabil qiraati. Wenange hibah ganjaran wacan Al-Qur'an iku jawazu hibati thawabil qiraati, wenange hibah ganjarane wacan Al-Qur'an wasodaqati lan sedekah lil mayyiti maring mayit wa wusuli thawabil qiraati lan tumekane ganjarane maca Al-Qur'an wa a'malil birri lan pira-pira ngamal bagus lil mayyiti maring mayit. Contoh yang pertama yaitu tentang sampainya kita menghadiahkan pahala membaca Al-Quran, sedekah kepada mayit, ataupun tersampainya pahalanya membaca Al-Quran ataupun amal-amal kebaikan yang kita lakukan kepada mayit. Wahwa utawi misal iku mim masailil furu'i, setengah saking pira-pira masalah furu'iyah. Masalah furu'iyah itu adalah masalah-masalah cabang, bukan masalah-masalah yang pokok. Al-khilafiyati kang bangsa persulayaan. Fala yajuzu mongko ora wenang bisyanihi kelawan tingkai misal apa itharatul fitani ngobahake pira-pira fitnah, wal jidali lan pira-pira padu, wal ingkari lan ingkar, alal qaili ing atase wong kang ngucap, wal amili lan wong kang lakoni bihi kelawan misal, wala alal mukhalifi lan ora ing atase wong kang nulayani. Karena hal-hal tersebut hanya merupakan permasalahan khilafiyah furu'iyah, maka tidak seharusnya lah sebenarnya itu menjadi sebuah perdebatan antara orang yang melakukan dan orang yang tidak melakukan. Walayam bagilan ora prayoga apa ayako ayento arep terjadi, apa ayako ayento tumibo bainahuma antarane qail lan mukhalif, apa ma perkara layam bahi kang ora prayoga apa wukuhu tumibane ma baina akhwaini ing dalem antarane sedulur loro muslimaini kang Islam karone. Wala ingkana lan yekti lamun ana iku lil mani'i kedue wong kang nyegah apa mustanadun pegangan, fa inna li ghairihi mongko setuhune kedue liyane manik apa mustanadan pegangan kadzalika kaya mengkono-mengkono manik. Kenapa tidak diperbolehkan adanya perdebatan? Sebenarnya tidak diperlukan adanya perdebatan di antara keduanya, karena baik itu orang yang tidak mengerjakan ataupun orang yang mengerjakan sebenarnya sama-sama mempunyai pegangan dalil yang jelas. Faqad qala mongko teman-teman dawuh sapa Ibnu Taimiyah innal mayyita stuhne mayit iku yantafi'u bisa ngalap manfaat bikiraatil Qur'ani kelawan maca Qur'an, kama yantafi'u kaya oleh bisa ngalap manfaat sapa mayit bila ibadati kelawan ibadah al-maliyati kang bangsa bondo minas sedaqati saking sedekah wa nahwiha lan sepadane sedekah. Ibnu Taimiyah ngendikan sesungguhnya mayit itu bisa mengambil kemanfaatan dari bacaan Al-Quran yang dibaca, sebagaimana juga bisa mengambil kemanfaatan dari ibadah maliyah. Ibadah maliyah itu adalah ibadah yang kebendaan seperti halnya sedekah, infak dan lain sebagainya, itu adalah merupakan ibadah maliyah. Wa qala lan ngendika sapa Ibnu Qayyim fi Kitabir Ruhi ing dalam kitab Ar-Ruh
Afdalu utawi luweh afdaluma utawi luweh utamane perkara yuhda kang den hadiahake apa ma yuhda kang den hadiahake apa ma ilal mayyiti maring mayit iku as-shadaqatu shadaqah wal istighfaru lan istighfar wa du'a lan du'a lahu kedue mayit wal haju lan haji anhu saking mayit. Menurut Ibnu Qayyim di dalam kitab Ar-Ruh bahwasanya yang paling utama diberikan kepada mayit itu adalah yang pertama sedekah. Kemudian yang kedua adalah istighfar, doa, mendoakan kepada mayit dan menghajikan mayit. Berhaji atas nama siapa orang dari saudara kita, keluarga kita, orang tua kita atau siapapun yang sudah meninggal dunia. Wa amma qiraatul Qur'ani lan anapun utawi maca Al-Qur'an wa ihda'uha lan ngaturake qiraah ngadiahake qiraah wa ihda'uha lan ngadiahake qiraah ilahi maring mayit tatawuan halih krana Allah min huiri ajrin saking tanpa mburuhake fahada mongko utawi iki ihda iku yasilu tumeka apa ihda ilahi maring mayit kama yasilu kaya oleh tumeka ilahi maring mayit apa sawabu shaumi ganjarane poso wal haji lan haji. Sedangkan ketika kita membaca Al-Qur'an dihadiahkan kepada mayit karena Allah Subhanahu wa taala, maka hadiahnya pun pahala itu juga akan sampai kepada mayit sebagaimana pahalanya kita puasa ataupun haji tadi. Wa qala lan dawuh sapa Ibnu Qayyim fi maudhi'in ing dalam panggonan akhara kang weneh min kitabihi saking kitab Ibnu Qayyim wal aula utawi kang luweh utama iku ayan wiyen to niat sapa wong indal fi'li nalikane nindakake ing annaha setuhune qiraah iku lil mayyiti krana mayit wala yustaratu lan ora den syaratake apa at-talaffudu nglafatake bidzalika kelawan mengkono-mengkono annaha lil mayyit. Jadi tidak secara terkhususkan itu sebenarnya juga sudah sampai, tidak harus wala yustaratu at-talaffudu bidzalika, tidak harus mensyaratkan ini hadiah saya hadiahkan kepada siapa. Seperti itu ya guyon-guyone ndak mungkinlah ketika kita memang punya niat menghadiahkan kepada mayit siapa, kepada mbah siapa, kepada keluarga kita siapa yang sudah meninggal kemudian itu salah alamat, itu jadi tidak mungkin. Dalika utahi mengkono-mengkono kang tinutur iku ma perkara kulahu kang wis ndhawuhake ema sapa Ibnu Taimiyah wa Ibnu Qayyim lan Ibnu Qayyim naqalahu naqal mindah ing ma an uhuma saking Ibnu Taimiyah lan Ibnu Qayyim al alamatu wong kang banget alime Asy-Syaikh Hasan bin Muhammad rupane Syekh Hasan bin Muhammad makhlufun mufti Diyaril Misriyati As-Sabiqi. Beliau adalah Syekh Hasanain Muhammad Al-Makhluf, yaitu mufti Ad-Diyar Al-Misriyah yang lalu. Summa qala mongko nuli dawuh sapa Syekh wa dhahabalan ngelakokake sapa Al-Hanafiyatu ulama madhab Hanafiyah ila anna kullaman maring setuhune saben-saben wong atakang nglakoni sapa man bi ibadatin kelawan ibadah sawa ungkanat padha uga ana apa ibadah iku sedekatan sedekah amkira ata Qur'anin utawa maca Qur'an au ghairu dzalika utawa liyane sedekah wal qiraah min anwa'il birri nyatane pira-pira wernane kebagusan iku lahu maring wong min anwa'il birri nyatane pira-pira wernane kebagusan iku lahu penang kedue man ja'lu thawabiha utawi dadekake ganjarane ibadah li ghairihi krana liyane wong
wa yasilu lan bisa tumeka apa thawabuha ganjarane ibadah ilahi maring Huwer. Menurut pendapat Imam Abi Hanif, menurut madhab Hanafi, sesungguhnya orang yang beribadah, baik itu sedekah, membaca Al-Quran ataupun selainnya dari semua perbuatan-perbuatan kebaikan, kemudian dia menjadikan pahalanya itu untuk orang lain, maka pahalanya itu pun akan sampai kepada orang lain. Agak rame karena memang ada tamu di luar. Wa fi Fathil Qadiri lan ing dalam kitab Fathul Qadir ruwiyah dan riwayatake an Aliyin saking Ali karamallahu wajhah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu stune Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi man utawi sapane wong marro iku marro liwat sapa man alal maqabiri ing atase pira-pira kuburan wa qura'alan maca sapa man qul huwallahu ahad ing ayat ing surat Qul huwallahu ahad ihda asyrota kelawan ping 11 tuma wahaba mongko nuli aweh sapa wong ajroha ing ganjarane maca Qul huwallahu ahad lil amwati maring pira-pira mayit dia mongko den paringi ing man minal ajri saking ganjaran biadadil amwati kelawan miturut wilangane wong pira-pira wong kang mati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man marra alal maqabiri wa qara'a qul huwallahu ahad ihda asyrata thumma wahaba ajroha lil amwati u'tiya minal ajri biadadil amwat." Ketika seseorang lewat di dekatnya kuburan, kemudian dia membaca Qul huwallahu ahad 11 kali, maka dia akan dengan niat bahwasanya pahalanya diberikan kepada orang yang mayit, maka dia itu bahkan akan mendapatkan pahalanya bi'adadil amwat, sama dengan bilangannya orang-orang yang dikuburkan di makbaroh itu. An Anasin dan riwayatake saking Anas anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam stune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku suila ditakoni sapa Kanjeng Nabi faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi faqala mongko dawuh sapa as-sailu wong kang takon inna stune ingsun iku natasaddaqu sedekah sapa ingsun ngan mautana saking pira-pira wong kang mati kita wa nahujja lan haji sapa kita anhum saking mautana wa nad'u lahum lan ndongaake sapa kita lahum maring mautana hal yasilu apa ta tumeka dalika mengkono-mengkono sedekah haji donga ilaihim maring mautana. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi naam iya bisa tumeka innahu stune dalik layasilu yakti tumeka ilaihim maring mautana wa innahum lastuhune mautana iku layafrahuna yakti padha bungah sapa mautana bihi kelawan dalik kama yafrahu kaya oleh bungah sapa ahadukum salah sijine sira kabeh bit tabqi kelawan penampan ida uhdiya tatkalane hadiahake sapa tabq ilaihi maring mautana. Jadi ada seseorang yang bertanya kepada Rasulullah SAW, apakah ketika saya sedekah kepada untuk orang yang meninggal, menghajikan haji karena orang yang meninggal, kemudian mendoakan mereka itu apakah sampai? Jawab Rasulullah SAW, sesungguhnya semuanya itu akan sampai kepada orang yang sudah meninggal yang kita niati tersebut, dan mereka akan berbahagia sebagaimana kebahagiaan seseorang yang diberikan hadiah oleh orang lain. Ziyadatun tambahan minal faqiri saking al faqir wa fi wasiyatil Mustafa lan ing dalam kitab wasiyatul Mustafa ya Ali tasaddaq sedekah sapa sira alam mautaka ing atase mati ira ing atase wong-wong mati ira alam mautaka ing atase pira-pira wong mati ira fa innallaha mangko stune Allah taala
iku qad wakala teman-teman wis masrahake sapa Allah malaikatan ing malaikah yahmiluna padha agawe sapa malaikat sedaqatil ahyai ing pira-pira sedekahe wong-wong urip ilahi maring mautak fayafrahuna mongko padha bungah sapa mautak biha sebab sedekah ma kelawan luweh biha kelawan sedekah asyad dama kelawan luweh bangete perkara kanu kang ana sapa mautana iku yafrahuna padha bungah sapa mautana fid dunya ing dalem dunya wa yaquluna lan padha ndongak sapa mautana Allahumma ufir Allahumma ya Allah ifir mugi paling pangapura panjenengan liman maring wong nawara kang madhangake sapa man kuburana ing kuburan kita wa basyir lan mugi bungahake paring bebungah sapa panjenengan hu ing man birjannati kelawan swarga kama kaya oleh aweh kama basyarna kaya oleh aweh bebungah sapa man ing kita biha kelawan swarga kama basyarna kaya oleh aweh bebungah tuan ing kita biha kelawan swarga. Jadi ketika ada sebuah kelanjutan lagi, he Ali ketika kita bersedekah untuk orang-orang yang sudah meninggal, kemudian Allah Ta'ala fa'innallaha ta'ala sesungguhnya Allah qad wakala sudah memberikan perintah kepada malaikat untuk malaikat tersebut memberikan sedekah kepada orang-orang yang masih hidup, kemudian membahagiakan mereka dengan kebahagiaan yang lebih. Mereka berkata Allahumma ufir liman nawwara qabrana. Jadi ketika kita memberikan sedekah, kita didoakan Allahumma ufir, kita dimintakan ampunan kepada Allahumma ufir, ya Allah berilah ampunan kepada orang yang sudah menerangi kuburan kita, dan berilah kegembiraan berupa surga kepada orang yang memberi, sebagaimana kamu memberikan kegembiraan berupa surga kepada kita. Ketika kita memberikan tawasul lah istilahnya, kalau kita memberikan hidiyah Fatihah kepada orang-orang yang menjadi kekasih Allah, mereka kemudian kembali mendoakan kita kebahagiaan, mendoakan kita untuk diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tsumma qala mongko nuli ngendika sapa Asy-Syaikh rahimahullahu. Semoga Allah memberikan rahmat kepadanya. Wa madhabu Syafi'iyah wa madhabu utawi madhabe wa madhabu Syafi'iyati utawi madhabe ulama Syafi'i iku annas shadaqata setuhune sedekah iku yasilu tumeka apa tawabuha ganjarane sedekah ilal mayyiti maring mayit bittifaqin kelawan ittifaq. Wa amal qiraatu anapun utawi wacan fal muhtaru mongko utawi miturut kaul kang dan pilih kama kaya perkara fi syarhil minhaji ing dalam sarai kitab minhaj iku wusulu thawabiha tumekane ganjarane qiraah ilal mayyiti maring mayit wayam bahilan prayoga apa al-jazmu netepi bihi kelawan wusul li annahu krana setuhune ma quri'a iku doaun ndongaake. Jadi menurut madhab Syafi'i sedekah itu pahalanya juga akan sampai kepada mayit, sedangkan qiraah membaca Al-Quran dan lain sebagainya itu qaul yang dipilih di dalam syarah kitab Minhaj itu adalah pahalanya juga akan sampai kepada mayit. Wa madhabu utawi wa madhabul malikiyati utawi madhabe ulama malikiyah iku annahu setuhune kelakuan iku la khilafa ora ana persulayaan iku maujud fi wusuli thawabis sedaqati ing dalem tumekane ganjarane sedekah ilal mayyiti maring mayit.
Waqtulifa lan den sulayaake apa fi jawazil qiraati ing dalem wenange maca lil mayyiti maring mayit. Fa asrul madhabi mongko utawi asale madhab iku karahatuha makruhe qiraah. Wa dhahabalan nglakokake sapa al mutaakhiruna ulama mutaakhirin ila jawaziha maring wenange qiraah wa huwa utawi jawaz alladzi kang jaro kang lumaku alaihi ing atase alladzi apa al amalu amal. Fayasilu mongko tumeka apa sawabuha ganjarane qiraah ilal mayyiti maring mayit. Sedangkan menurut madhab Malikiyah sesungguhnya tidak ada perbedaan di dalam sampainya pahalanya sedekah kepada mayit, tetapi ada perbedaan di dalam diperbolehnya qiraah membaca Al-Quran kepada mayit dan sebagainya. Itu ada perbedaan pendapat. Aslinya menurut madhab Malikiyah itu makruh, sedangkan para ulama mutaakhirin itu mengambil sikap jawaz, boleh. Artinya lek boleh berarti fayasilu thawabuha ilal mayyit, jaro alaihi al amalu fayasilu thawabuha ilal mayyit. Berarti lek boleh pada artinya pahalanya itu juga akan sampai kepada mayit. Wa naqalalan nukil sapa Ibnu Farahun annahustune wusul iku arrajihu kang unju. Wa fil majmu'i lan ing dalam kitab majmu' lil imamin Nawawi kedua Imam Nawawi. Suila den takoni sapa al-qadi Abu Thayyib rupane Abu Thayyib an khatmil Qur'ani saking ngatamake Al-Qur'an fil maqabiri ing dalam kuburan. Kala dawuh sapa qadi. At-thawabu utawi ganjaran iku lil qari kedue wong kang maca. Wa yakunu lan ana sapa al-mayyitu mayit iku kal hadirina kaya wong kang hadir kabeh. Iku kal hadirina kaya pira-pira wong kang hadir kabeh. Turja den arep-arep lahu kedue mayit apa ar-rahmatu rahmah wal barakatuh lan barokah. Lah sedangkan di dalam majmu' Imam Nawawi seorang qadhi ditanya tentang menghatamkan Al-Quran di kubur. Menurut beliau, pahalanya itu adalah bagi orang yang membaca Al-Quran, sedangkan mayitnya posisinya sebagaimana orang yang menyimak Al-Quran, dia akan mendapatkan rahmah dan juga barokah. Wa yustahabbu lan den sunatake apa qiraatul Qur'ani maca Quran fil maqabiri ing dalem pira-pira kuburan lihadhil makna krana iki artinya bahwasanya membaca Al-Qur'an di kuburan itu juga disunahkan. Wa idzan lan halih malih fadu'a mongko utawi doa akibal qiraati ing dalem ngiring-iringi maca iku aqrabul luweh parek ilal ijabati maring den sembadani. Wa du'a'u halih utawi dongaake iku yang fa'u manfaati apa doa al mayyita ing mayit. Waqat naqala lan teman-teman nukil sapa An-Nawawi Imam Nawawi fil azkari ing dalam kitab adkar ngan jamaatin saking wong pira-pira wong akeh saking jamaah min ashabis Syafi'i saking golongane pira-pira ashabus Syafi'i, orang yang bermadhab Syafi'i. Annahustune kelakuan iku yasilu tumiba apa annahustune kelakuan iku yasilu tumiba apa sawabul qiraati ganjarane maca ilal mayyiti maring mayit. Kama kaya perkara dhahaba kang wis nglakokake ilaihi maring ma sapa Ibnu Hambalin Imam Ibnu Hambal wa jamaatun lan golongane Ibnu Hambal minal ulama'i saking ulama anis Syekh Al-Mufti Al-Madkur kang wis den tutur. Bahwasanya kemudian doa yang mengiringi bacaan Al-Qur'an itu lebih diijabah. Dan doa itu juga bermanfaat untuk mayit.
Jadi sama kembali sebenarnya dari sini, belum kita lanjutkan, dari sini sudah jelas bahwasanya banyak sekali ulama yang berpendapat bahwasanya sampainya apa yang kita sedekahkan haji, kalau memang misalkan kita niat menghajikan haji amanat itu kepada orang yang meninggal, itu sampai apa tidak. Nah, menurut dari pendapat yang kita pelajari ini tadi, bahwasanya itu semuanya nanti juga akan sampai kepada mayit. Wa fi Mizanil Kubra, lan ing dalam kitab Mizanul Kubra lil Imam Asy-Sya'rani, kedua Imam Asy-Sya'rani, wal khilafu utawi sulaya fi wusuli thawabil qiraati ing dalam tumekane ganjarane maca lil mayyiti maring mayit, au adami wusulihi utawa ora anane tumekane ganjaran iku masyhurun kuncara. Walikulen lan iku kedue saben-saben suwiji minhuma saking wusul wa adamihi wajhun utawi dalan. Wa madhabu ahli sunnati utawi madhabe ahli sunnah iku analil insani setuhune kedue menungso iku ayat ja'ala yen to ndadekake sapa insan thawaba amalihi ing ganjarane amali insan li ghairihi krana liyane insan wa bihi lan kelawan wenang. Ola dawuh sapa Ahmad bin Hambal, Imam Ahmad bin Hambal, al-mizanu kang kasebut ing dalam kitab Mizan akhiru kitabil janaizi ing dalam akhire kitab janaiz, ziyadatun utawi iki iku tambahan minal fakiri saking al fakir. Kola dawuh sapa Muhammad ibnu Ahmad al-Marwaziyu, Muhammad ibnu Ahmad al-Marwazi, sami tu mireng sapa ingsun Ahmad bin Hambalin ing Imam Ahmad ibnu Hambal yaqulu halih dawuh sapa Imam Ahmad ibnu Hambal, idza dakhaltum alikalane mlebu sapa sira kabeh al-maqabira ing pira-pira kuburan faqra'u mongko maca sapa sira kabeh bi Fatihatil Kitabi kelawan Fatihatul Kitab, surat Fatihah, wal ikhlasi lan surat ikhlas, wal muawwidataini lan muawwidatain, ya, kul a'udzu birabbin nas, kul a'udzu birabbil falaq. Waj'alu lan dadekake sapa sira kabeh tawaba dzalika ing ganjarane mengkono-mengkono wacan li ahlil maqabiri maring pira-pira ahli kubur. Fa innahu mongko stune ganjaran iku yasilu tumeka ilahi maring ahli maqabir. Menurut Muhammad ibnu Hambal, ketika kita masuk ke dalam kuburan kemudian membaca surat Fatihah diikuti dengan surat Ikhlas, Falaq, An-Nas, dan kita meniatkan pahalanya itu untuk ahli makbaro itu, maka yasilu ilaihi, ganjarane akan sampai kepada mereka. Fal ihtiyaru mongko utawi ikhtiar iku ayakula yen to ngucap sapa al-qari wong kang maca ba'da farohihi sause rampunge qari, Allahumma ausil thawaba ma qara'nahu ila fulanin, Allahumma ya Allah ausil mugi-mugi nekake tuan thawaba ma ing ganjarane perkara, ing ganjarane barang qara'tuhu kang wis maca sapa ingsun ing ma ila fulanin maling fulan, ila sinten yang kita tuju. Jadi setelah ikhtiar kita agar itu sampai, setelah kita membaca itu kemudian kita berdoa Allahumma ausil thawaba ma qara'tuhu ila siapa yang akan kita tuju. Wa fi majmu'in lan ing dalam kitab majmu' majmu'i thalathi rasaili lan ing dalam kitab majmu' thalathi rasail. Kesulitan enggak? Ampun itu kalau tadi kalau tiga nol wahnya Lil alamati kayaknya bisa diteruskan nanti kita mulai dari sampai ini kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Kali ini loh, 400
Semoga apa yang kita sampaikan bisa memberikan manfaat untuk kita semuanya. Kayak wis sudah habis juga. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.